Kok ayu mboten? Sejine akeh. Cadiken bagus mboten? Niku jenenge jujur. Eneng sing sengak. Cadiken bab, cadiken. Iya. Aku wis suwe iki sepatu. Sepatu. Aku jengkel e. Lah nyapa? Kok ngene kok bagus ki, Po? Sing weruh iki katarak kok. Niki sepatu. Ayo sepatu kok ngene iki onde-onde. Aku nggo telepon. Jambe asmara. Asmara dana. Kene bawa tentang asmara. Mulane kene lagi bawa, kene sing fragmen lagi joget padu antarane wong lanang siji karo sijine mergo rebutan wong wadon. Padu terus nembang terus. Kebablasan. Kebablasannya baik. Kang ada. Seup. Kue dadi satrio. Saya tegak. Ayo. Saya tegas. Ini ki. Ayo. Kalau mentiung. Ora apa-apa. Kenapa? Mentem. Ile Sanoko Hei marep rono musuhe iki kene marep rono aku iki kedutene lah kok marep rono kaya kaya ngoseng-ngoseng kaya ingin ya ingin apa ingin membunuh Hei, sikile rada jebar. Sikile jebar. Tangane. Isine. Ayo mlaku. Gling tak dungkling dungkling. Dak pilih. Kena terus. Lah kudune gentene. Kudu kena. Oh iya. Wasa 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 wasa. Ya ya. Nyapa? Ngapa? Ngapa? Aduh kebablas. Kok kebablas piye? Kene
wis ana mike. Mike iki apa iki? Iki merke Towa. Ha sing ngonamu Philip. Positif iki. Ora ra positif piye? Wis sajane latihan iki ora tau menyang. Nang apa? Ya gentenan ngene kok. Aku kok yayan rono iki. Jenenge Satyo iki pinter lengendo. Ayo endo iki pisan bae. Mosoke tangi niku utuh 12 iki. Terakhir. Oke. Langgame. Apa mbok kira dolanan memang tau
Iki ana anu barang sini sapa jenenge?